Soka soka ayo kanca pada soka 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 kelawan beksa sing saiya saeka proyo kembang jambu pangan semut semut ireng angel kandhanane duwe buku kudu diramut supaya ilmu bisa turunake kang tebu sing mabur kang inan saksi bisu sing dadi kenangan prasetyamu kuwi mung kiasan tresnamu sakjane wis ilang. Tuku klambi menyang pasar Legi, klambi batik larang regane, wis wayah wengi aja lali ngaji supaya becik kabeh tumindake. Kenes dan krimes ketule ngombe manis ora melu duwe kembang kenanga ing latar mburi ambune wangi yen wis wayah wengi yen wis dewasa aja nganti lali ajar ngaji kanggo tentrem ing ati. Ya kanca pada soka-soka ayo kanca pada soka-soka suka-suka kelawan beksa sing saiya saeka proyo ngombe kopi karo mangan bakmi aja lali mangan limo tetep njaga tetep suci supaya Gusti paring mulya. Celake ra bisa ngaji bakat ana gedange raja yen bapake ditebang ora oleh anake wedok wis kadung tresno. Kembang mladi ditandur ning latar arum gandane gawe ndaing wengi wis wanci nyebarke nalar supaya gampang nandang loro ati. Kaya ngene rasane nangka kurang lagi yen dicampur madu kaya ngene mangke baca tresno rina wangi ra bisa turu. Atine ambyar ana klabang abang dipangan ula, ulane gedhe ya tur dawa, sedelo maneh bakale dawa. Mula ayo njaluk sepuro. Kaya ngene rasane nakal, kembang keparane mangga. Kaya ngene baca tresno abatina kudu sing sabar. Wajek kledhek bolane pasir, manuk kledhek manuk dakuku cetha akeh sing naksir, markane ya bocahe ayu. Dina manis kak tuku jambu aja lali yen dicampur madu. Ae wong manis piye kabarmu, apa kowe isih eling aku? Ana bocah dolanan bentik yen dolanan ning pinggir kali, sing jenenge rasa sere kuwi kudu dibuang saka ati. Awan-awan jo mangan angka, mangan duren dicampur madu, rabi prawan atine mulya, rabi pasindan marake kuru. Ana jago ing wayah wengi, jare ana mamake liwat, sing jenenge susune ati kudu dicoba kanthi.